Gitu. Nggih. Gandeng bong supit permintaane ya manuk ya. Manuk. Heeh. Kuning. Kene nak. Karo Mbak Mimin karo Mas Sapri ya nak. Nggih kalih Pak Lek Min. Kok Pak Lek Mbak Mimin ngono ae kok Pak Lek. Alah Pak Desukimin ngono wis ra apa-apa. Pak Desukimin. Heeh. Wis karo munduk cah cilik arep tak sengeni ya engko tuwas. Iki enten meneh. Nyuwun podang kuning saking Pak AKP Kasiwon Eza Kapolsek Semanu digabung mawon. Ya, sawenane besok ketemu di Kentreng. Siap. Wah. Surem tiba. Lah ngopo kok njur telutur? Ketemune. Ayo nak, podang kuning diaturke pamundutanipun Pak Suryono sekalian Pak Pak Kasiwon. Pak sinten? Pak Kasiwon. Pak Polisi. Oh nggih. Nggih, Pak Kapolsek. Wah, lho kae sego. Napa? Saya gede amplope lho. Diwaca sekalian mboten? Nggih, sekalian nyuwun lagu Kubu Kasmara sing nyanyi Mbak Mega Bowo, katur Pak Haji Saidi, Wakil Bupati Sleman, Bapak Joko dan semuanya pemirsa YouTube ya saking nanti buat jan ora cetha tulisane kaya ora. Iso maca apa ora? Gali tulis. Wis, Jan. Apa iki? Bapak Joko Peke Irianto, pemirsa YouTube Kecamatan Ngawen Semin Gunung Kidul. Saking Bapak Widi CV Jaya Sevia Mandiri Bor Sumurnya Jogja, salam budaya. Saweran transfer 500.000. Surem. Ayo nak podang kuning. Nadian wujud demong peksi. Ana meneh saking Pak Kasidi Jakarta Timur ngersake pepeling wau sampun. Sampun. Enak. Kelas loro SMP suarane apik. Ngalah wis iso golek rezeki dhewe. Heeh, nuntun adik. Lah iya, upama kowe wedok ngono ya SMP meteng kok lek kowe malah. Pak, Mula iman ki ya kudu kuat. Lah iya. Wong ayu kaya aku ya kanugrahan ya pacoban. Nek kula kalih Pak Le Mimit niku ayu pundi? Ya ayo kowe tono kan kowe ya asli. Bedane napa? Bedane nek kowe asli nek lek men kowe karbitan. Ya Allah. Wis nek aku buntu nah lagi dadak kalang-kalang. Alus manis toremra ati. Nek nggon masalah swara njaluk ajar Bu Mimin. Bulek Mimin. Ya nek swara kabeh ndek karakter itu ya no. Nggih, leres. Aku kok ora keminter ki ora. Nggih. Ning sak ora-orane Terus aku ora lahir luwih dhisik timbang kowe. Nggih. Dadi pancen pesinden ki utamane sing nomor 1 swara. Swara. Ana sing dari kecil pancen di karakter swara sing apik. Oh nggih leres. Napase landung. Nggih. Ning ana sing suarane biasa kudu sinau meneh kudu diolah. Nggih. Lah swara. Kaya Nomor to. loro penampilan. Penampilan. Jadi make up wajah, Nggih. rambut, cara berbusana, dan yang terpenting attitude. Attitude. Cara Nggih, membawa leres. diri ya Tana. Nggih. Sing nomor 3 nek pengen kondang kaya Mbak Mimin kudu geleman. aja. Gelemane tegese piye? Geleman ki ndawi Dik Yusuf ya mangkat. Oh. Lendawi paribasane kanca-kanca warga laras mangkat. Lendawi dalang-dalang Klaten mangkat. Lendawi dalang Gunung Kidul mangkat. Nggon Jatilan ya Ora oke. pilih-pilih. Ora pilih. Nggon Oh. ketoprak ya oke, uyon-uyon ya mangkat. Jelasno. Ngono, jenenge Madeg enteng. deki. Kuwi geleman iki gelem ngono kuwi enteng kan no. Oh nggih. Yo. Geleman. Masa minggu
golek isi podang jenar Upama dicandra manuk ngono nek lintang ki apa lek? Napa? Ya lahbet. Lovebird. Lahbet. Gak Burung sakit. cinta. Heeh. Nek ada apriki apa ya? Kenari. Kenari yo peteng. Sampean Kula paling butuh cendrawasih. palah Kapian. Lah apa? Gagak. Nggih gagak niku Kuwi sih. arep mau mati lho kuwi gagake sembrono. Cendrawasih napa? Sing Iku lho, Garuda. tengke buta niku lho sae. Oh, kuwi nek ning dekku jenenge Ancel Galeng. Sing itik-itik cerit, itik-itik cerit ngono kan. Aja ngajari bocah elek. Lho, Nek ten kula jenenge Lah nek cerat-cerit kuwi mau ki artine ngopo? Kok terus galengan Nek ten bareng. terus galengan to mlaku angger keonten wong lungguh angslep. Nah. Mlaku melih angslep Lah ya mau ki ngomong ki angslep ngono kok cerit. Ayo nak. Ibu bunga ing atiku Apa kok gatel kabeh ngapa ya, Bri? Lah ngapa? Padahal mung 106 sasi lho. Panunen ya. monggo sesasi. Lah kon dukune setahun pisan kula 6 sasi rak ya rumangsaku ya luwih apik to. Mula nek perawatan wajah ki liyane ibu-ibu pesinden kanggo krim pemutih ngono. Krim wajah kok wis salep 88. Obat koreng. mandi tapi niku. Mandi. Mandi. Aku ngono ki nek murus diombeni super tetra. Lah apa lambunge iki luka. Nyanding bisa dadi tombo Ya, sak langgame sisan. Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggone isih tak sayang ngobeng terangkan ku miteri Oh. ora
Tenang Kairo. sangat. Nggih. Ana lagi. Apakah Napa? itu? Mongke gubuk asmara mangke. Oh, Mbak Mega nggih niki. Ya. Nggih, monggo. Iya ki watuk yo iki. Oh, lah kok ya kok padha aku Niki kadose nggih tas SMP, Bu, Thomas. Oh nggih, sekelas kan dengan. Ya. Cuantik. Aja. Karepe iki men rukun. Ben ijo-ijo wae. Aku tak lungguh ya, Pak. Iya, uket mau ngadeg terus kowe gek lungguh. Wilujeng dalu Mbak Mega. Wilujeng dalu ugi Mbak Lintang. Dan derek belajar ya Mbak. Sami mawon kula nggih kok. Iki lagi napa to sakjane? Iki padha dene manggone neng dhuwur. Ngapane? Lah Lintang karo Mega kan dadi. Oh iya. Iki malah gawa barang-barang angkasa jane. Iya. Ayo dadi sawang saka kene wae, Lah Pak. iya. Iki reuni dalang Rosinden. Telek. Yo. Ngkar ngkur. Mangga Mbak Lintang. Nyingkar nyingkur. Monggo. Lingsan yen ke mutan lelampahan kang uri. Napa ta Mas Kimpul? Kuwi sirek Sirek napa? iri. Ya anggere nganggo si ngarepe. Lah nek ora nggosi lah ngopo? Lah kok nek ngomong blirik ngono kan. Heeh, yo. Tresno tulus nadyan engku bekas moro. Ya dibacutke langsung dangdut wae. Ya. Ya Pul.
matur suwun Mbak Matur Lintang. nuwun. Yes, gek do baline papane dhewe-dhewe. Nggih. Dewe-dewe. Ala iya. Nggih. Sampun pun sendikane sedaya Nggih. pamrutan. Sampun sedaya niki. Pun Ya. komplit. Ki do ngadeg kabeh apa jumeneng kabeh. Nggih. Mbah Waluya tetep minangka cucuke ngajurit. Ayo do ngadeg kabeh kene lho. Heeh. Do ngadeg kabeh kene. Aku ngadeg ora iki aku. Ngadeg. Oh. Nah anu ya ancek-ancek ra gur ngadeg kene. Nek kula jane pun ket mau ya. Wah iya nek. Kene nduk Cahayu Lintang. Nah, Nggih. ngadeg, Nduk. Ayo Le. Nggih. Ayo nduk Cahayu ngadeg nduk. Cahayu. Sing rumangsa dhuwur ngarep dhewe. Heeh. Dhuwur ngarep dhewe Aku kowe. iki jarwo dhuwur Iki iki. lho, iki lho sing dhuwur dhewe ngarep dhewe. Nggih, niki pun ngadeg kabeh terus pripun lihat. Nggih, niki gandreng nggih. Gerak jalan. Wekdale niku lho. Nggih. Guyon, gojek niku hiburan niku nek kokan mboten sae. Nggih. Nggih niki kula ajeng neruske lakon riyin. Nggih, matur nuwun pokoke Nggih. pun anak kula kabeh niki nemake. Mangke riyen Mas. Nggih. Kula badhe nyun preso. Nggih. Lah iki nom tuwa gedhe cilik sampean tege ngeten iki ken apa? Lah ya iki kur dipoto bareng. Oh, foto keluarga. Nggih, matur nuwun namun saderengipun Mbok Cange kados padatan saderengipun kanca-kanca kali anak kula kabeh madal pasilan keparenga kula Nggih. badhe nyekar maca padandang kula. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih, matur nuwun. Ngoten niku. Nggih, semanten uga kuli kula. Kuli. Semanten uga kula tak rencang idem niki mawon. Matur nuwun, monggo pun lanjengaken Nggih, Denok matur Meme sembah nuwun. Apri karo Denok Lintang, monggo munggah meneh monggo. Heeh, matur sembah nuwun. Dalang kerusuhan. Ya. Nek napa? Lah, Kula kira- pangling niku karo sing Jaipong jane asline. Oh. Saka mburi kaya Kus Plus. Wah. Saka ngarep kaya Kus Werok. Topi slebel. Niki kula kudu dikancani lho, Mas. Kali sinten? Kali sik tak. Wo kali Pak Kus. Oh, siap. Ngerti. Kus Bebek. Sepati ya. Ah, Sepati ya. Pak Kus Bebek menika ki pengusaha ta, Mas? Bodake. Go Pak Kus. Go. Wah, ngono. Aku no togok bilung gak do fragmen ngono. Pun gesang dereng niki. Nggih jenengan saged gesang mboten? Saged Jabu. Oh, nggih. Wah, niki dibekoto niki. Pak Karsi keruan riyen niki. Ki punten dalam sewu para pamirsa menika kula kepeksa wonten ngajeng mboten ngirangi nuju peronoan apa Mboten sopan wonten. santun nggih amargi ngendikani dawuhipun Mas Jalang Nggih. Yusuf Astor. Ansor. Oh iya. Wo. Ngaten. Nggih. Elek. Kula pikanto pesen Nggih, saking penggemar Nggih. saking nggen kula mriku. Pesen Timoho bakso napa mie ayam napa? Napa pun jeleh mayang jenengan kok aja awake bakso. Mboten iki lho tegese. Pun nggih kula ajeng medun nggih. Lah pesene napa sih kaya? Oh, nggih. Ngalah. Bakso kali soto ya, Mas. Elek. Nggih, ingkang baken panjenengan menika minangka sesulih. Oh, ngapusi. Mboten menika panjenengan menika minangka dados tetungguling pangarsa seni budaya utaminipun Ringgit Purwa ingkang baken tetep semangat. Nggih. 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 Pokoke pesen kula namung setunggal kula. Napa niku? Sampun lenggah wonten mriku mboten sah maju. Soale ngeten nggih kathah para netizen pamirsa niku, "Oke, Mas Dajos maju terus, maju nabrak. Nabrak tebak." Monggo kalih diunjuk niku. Ngaten.
Sekarang kudu Pak Gus. Mas Gatot rumiyin. Oh nggih. Salah Oke, minggir mawon. salah jengipun menika ingkang kaping kalih. Panjenengan menika tasih timur. Nggih. Timur sekedap melih kak barat. Timur pun Nom maksudnya. Bensah kemrungsung pacaran nggih. wow mboten. Mboten sah kemrungsung pacaran lajeng Nggih. mboten sah kemrungsung mlebu metu kamar mandi. Pokoke meper hawa nafsu. Niku baku. Nggih ta, Pak? Pun ngaten mawon nggih. Lah. Pokoke ampun kata-kata ngono nek dipesen akeh ndak lali. Iki saran. Nggih. Ngaturaken matur nuwun Mas Nggih. Gatot. Nggih. Panyungguyungipun dumateng anak lanang menika panjenengan luar biasa. Mboten Mas. Kula biasa di luar. Dalam. Rada lumayan ngangkat lho niki. Ngaten nggih. Ngaturaken ageng matur nuwun. Menika monggo sembuyung sareng-sareng mugi-mugi Masda menika wonten ing sekolah nggih sampun luar biasa. Mboten nate prei menika. Oh, nek dalu Nggih, numpak pesawat nggih rencanipun kundur. Wah. Alhamdulillah minjang minggu Senin menika nggih alhamdulillah sekolahipun nggih tepat waktu istirahat sehari. Wah. Nggih, ngantos sonten. maghrib. Ya sak perlune wong istirahate ming 15 menit kok ya. Sampun nggih Mas Dalang nggih. Pun ngoten nggih. Niki kantos sinden-sinden rinawon Masda nggih. Aku kok sedilit men bayar larang-larang kok ming 5 menit. Ora ngombe bebek. Sampun nggih pareng nggih. Oh Mas Gatot nembang. Kula sok ngrungokke nek sok anu rujak jeruk. Wis. Apik pokoke. Mboten iso kula niku. Kula tak bawa mawon mengke ini wis. Gek mriku mawon. Bawa mboten apa. Sing baken nembang. Mengke Pak bawa tok men mengke sing lajengaken Oh iya. Mas Sulis. Kok Mas Sulis? Mas Kimpul. Mas Kempol lajengaken mrene napa? Nggih, monggo. Wiwitane Andara sang sowan menyang kutha gedhe bendara terus seretan. Selendang kuning Seretan ngelingke swargine pasekan kang saking wukir wah apik swara kurang premono ning wasis ngungrung jos anggung Nyolong petek. marang bendara halo Mas itu biasu lestyo pijer ngencangake alis jos dintekke non
Ya. Terus tresno sesidem. Mau sesideman sampun. Dadi sakniki jenengan milih ajeng langgam napa? Suarane ngene. Ajeng langgam napa jenengan milih? Ya. Niki kula angsal milih. Oh, boleh. Ya. Nggih. Bebas nggih. Oh, bebas. Pelok Pak Dalang. Wah, pelok. Siap. Kok belok Pak Dalang apa dikira sing nyekel gendar aku? Oh Mas Mas Ketut. Pelok bem. Pelok Cie. bem, Mas. Iya. Ya. Ya. Kono nang bis gur kemut-kemut. Lah, soalnya kono linggue karo Mas Sulis dadi ya. Amang ra aku ki medhon ngene iki. Ngapa? Gur mubadir terus. Yo, kira. Nggih, nggih mangga. Ngisi bensin riyen. Heeh. Nggo mbangki yo. Jumina anu jumen lenggah mawon gara-gara kuwi nggone apa kuwi jenenge leren pendinginan ya ya Aja turu sore Tubinantu dewa nganlang jagat. Sugeng dalu Masda saking Kang Sutik Jakarta nyuwun gending rujak jeruk siap. Ya. Ya, nggo Mbak Anggi. Nyangking bokor kencanane Aku ki menungso ora entuk keringetan. Keringetan kok toloki ora. Ya wajar kok jenenge nyambut gawe iki beraktivitas ki ya keringetan. Kok tak udang ora. Oh tak udang. Emosi wae karo kelas 6 kok jadi kalap wah. Iya. Sandang kalawan pangan ya iku bagian
Wah. Awas utah. Wong malek sabar narima nyon tembang kangen. Hah? Iya. Langgam tok wae. Dadi iki men sing di spesiali kono kuwi seneng atine. Lah sapa? Ketut. Ayo. Yo, tak yo, yo. Mangga, Ca, yo. Tembang kangen Mas. Nggih. Malah nyumet. Yuk. Mau tinggal siapa ora lagune. Iya. Ayo Mas Ketut diwalik slendro wis. Ngono ki kudune kayak semangat. Iya. Kaya aku ki lho to. Ngopo? Aku ki nek wis songo ngene iki semangat. Sebabe mergo kaya carane wong mulih saka Jakarta. Heeh. Omahe Jeruk Legi, heeh. Perjalanan ki wis tekan Ngelipar. Wow. Tekan mah banjiran aku entuk kerdusan mie kowe entuk ora ora kowe urung rasake seminggu mangan mie goreng mie instan wis rasakno weteng lambungmu padake ora aja ngremehke wong kena banjir kowe iki pokoknya di buku pak-pakan aku duwe aja kuwi privasi sing gale iki ya wayangku kotak kowe iki sarwa kerdus kok truk kotak barang dhisik ya kerdus susu kaleng kae kerdus dolanan. Ngono ya bok. Heeh. Lah iya. Wah iya. Mana pamundutan rujak jeruk? Sapa men? Pamundutane Mbak Anggi. Mesake ya, heeh. Mesake tulungono. Heeh. Kene danane. Kok njur ngono ora senengane ora. Pamundutane iki njaluke Mbak Anggi, ya. Sing yo main gentenan.
Hah? Siapa? Oh, Mas kamu rawuh nggih, ujung rawuh. Lah ket sore lho. Heeh. Heeh. Ana bulia. Bulia ana. Ya. Butarni ya ana. Sapa sing kon anu? Aku kangen suarane Bulia. Ya. Wis suwe ra petruk. Ya. Wis suwe apa? Menyura Mas. Ya. Menyura Mas. Nggih niki nggih nembe ketularan watuk niki Mas. Wah, mboten apa-apa. Kula niku wau ada-ada sukra mangkara tak dugek-dugekke. Ya. Satu gini nyanyi. Lanjut. Sak mampune mawon. Kok nano. Melorot niki Mas Da. Lho, kula unjukne. Angel ngatrol. Tan monggo. Tan kendata tan saca cawes Mugi dadi yo. mugi neng layar Enteni rampung kok ya. lambah-lambah kula Jawa Lombok Suarane atruk ya, Pak. Apik anu. Apik ya, Truk. Lah iya, kewalik apik ya, Truk. ampun dibalik mungkin ndak bliru. Aku ki pabrik ta setari. Heeh. Oh. Ora suwe bapak Ora usah diwarai wis. oleh pustaka.
ndak ngopo kae. Semangat sayang dengkulmu. Padake ora. Pul. Tak omongi. Kowe iki apa kenalanmu penyanyi iki oke. Ngono lho. Heeh. Penyanyi campursari dangdut ngono ki oke. Heeh. Mesake kae isih kelas 6 aja dianu. Golek storymu lho sok tok pos. Ayu. Ya. Ngono kok ora gelem. Heeh. Kimpul ki kurange apa? Lambuh. Sandang mung kurang sandang pangan tok. Liyane plus kabeh. Iya. Duit oke. Heeh. Sugih. Ya, juragan gayar gitu. Arep pamaon iki kae. Nang juragan kimpul. Heeh. Isih 6 lho mau. Lah iya. Bapakne iki ya ngono. Oh. Nah, lah iya, kosek ta bapakne ya ngono, Bathara Narada kuwi. Iya. Kuwi nek ngeroki penake ra sebene. Heeh. Nek mijeti tangan ya penak. Ya. Wingi bar ngeroki Pak Kus dingake Det nggo tuku aki. Oh, ngono. Ngono. Heeh. Mula saiki miyone wis ora nyelah meneh. Wis karek ceklik ngono. Heeh. Wo ngono lho. Lah ya kuwi alhamdulillah iki. Heeh. Dadi kowe iki ketrima. Oh, ketrima ki ngono. Heeh. Lah iya.